manusia lewat seni budayaku ku sampaikan kedamaian ambemukti laksana mustika dewa akan tetap berdiri kokoh di bawah naungan panci-panci budaya bangsa, akan tetap mencintai budaya warisan leluhur yang telah berjuang untuk menegakkan bumi Nusantara. Maka lewat budayaku goncangkan dunia. Sastra
Dewa Sastra Dewa menggelar atraksi. Ayo kabeh padha kumpul rene ya le. Jangere wis mulai ya le. Jangere wis tamak yo kabeh padha kumpul rene. Kabeh padha delok Janger Laksana Mustika Dewa. Yu Sastra Dewa ya le. Apik tenan ya le. Le tole. Ento kabeh wis padha kumpul ya le. Ayo Mas Bukori. Ya Pak. Gekno goyang-goyang sing penak Mas Bukori. Laksana Mustika Dewa Yu Sastra Dewa ya le. Iya Pak, iya Pak. Pimpinane sapa le? Bapak Temuh Haryono Pak. Oh, kuwi Ibu Sumarti ya le. Iya. Le dole. Iya Pak. Kanggo omong-ono masyarakat Cawang kene ya le ya. Iya Pak. Lek duwe gawe apa wae aja lali ngundang Laksana Mustika Dewa Yu Sastra Dewa ya le ya. Regane ora larang ya le ya. Aja ngrungokne berita sing jarene Janger Sastra Dewa kuwi larang, kuwi berita ora bener ya le ya. Ya, hoak. Berita bohong le ya. Ya, ayo Mas Bukori, dilanjut. Asik. Sastra Dewa. Paten oke. Ser super banget. Bali ser ngene wis jebudul saka sisih wetan. Ayo.